Iya kan? Kabare kan? Alhamdulillah. Kowe ketok lancar ngono. Lancar piye to kok ya Aku ya alhamdulillah lho. lancar. Wah, jane ngomah aku jul enek corona iki. Iya. Aku dadi sales tenan kan. Salah sapa? Apa-apa iso tak doli Iya. motor, tak dol, lemari, TV Lho, niku lho. tak dol iki karek kulkas. Ngawur kok. Lah piye? Iki ora dadi sales. Lah apa? Lan iki dodolan kok ya. Lho yo kahanan sepi kabeh. Ancene pitekke wancane lagi kena musibah. Lah iya. Lah iya. Syukur-syukur nek kok pemerintah enek rezeki ngono yo Lho, alhamdulillah. biasa engko delok kas medun. Amin ya rabbal. Sembako. Tapi aku ning omahe gabut jane kan. Lho. Rada galau, ora enek hiburan, ning omah ae ora enek apa-apa, ora enek acara apa-apa. Biasane metu iki ning omah ae. Aku nek perkara hiburan iki rasa bingung. Ora bingung. Lho. Awak dhewe kak duwe tangga tuwek-tuwek loro kae to. Walah, Mbah Gandul Mbah ora. Gandul karo Mbah Kuntet. Heeh. Nah, ayo digarap. Wow, arep mbok du wong loro. Kowe kok pitik to mbok du. Arepe iki ora ngono ben piye suasana dadi rame. Ngono lho. Pokoke ku Wis to kan. Lah. Lah, kira Mbah Gandul to. Mbah Gandul. Ya. Nah, ye. Iki berarti iki piye carane? Carane ya Set to iki. Apa? aku ora omong kok. Tak ngono kok iso. Ya carane. Ambok leti kok yo. Ya aku ingin kok ya. Ingin carane kok ya, terus. Ya. Oh iya sih. Ora. Gak. Yang ora kandhani Pak pokoke ya. Wis butahe. Lho, ngene. Anu, Kowe ngandani Mbah Kuntet, aku ngandani Mbah Gandul. Oke. mumpung ijek tekan kono iki. Ayo. Ayo, Mas. Ayo dong. Oh, arepe ya meh kaya wong-wong kancane nandur pari ben melok mangan pari. Banget tikus akeh. Marani Mbah Kuntet jak ngresiki tikus. Dolan Mbah Kuntet. Wah, Begandul. Lho, Begandul. enek opo? Begandul. Halah. Lho wong ngomongan ya kok. Apa ning ndi? Arep ning gone Mbah Kuntet. Oh, nggone Mbah Kuntet. Jak kuwi lho, tilik sawah, tikus ra umum. Oh, tikus akeh ta, Mbah? Malah ra umum. Oh. Pegel aku Iya. nyajak. Lah, wis sampean go apa, Mbah? Iya, aku go panganan jajakno nganggan pangane Mbah Kuntet. Oh, ini lho, Mbah. Iya. Kira sampean suwi ra dolan ngene Mbah Kuntet to? Iya. Kita kei berita, Mbah. Kita kei kabar. Apa kok iso? Ora usah guyu to, ora usah guyu, kowe nang. Ora. Kabar iki mok ngene to, Mbah. Mbah Kuntet saiki wong iki budhek. Masa wis nemen ngono budek. Nah, dadi engko sampean nek omong ya sing banter. karo Mbah Kuntet. Heeh, nek banter wonge ora krungu. Ngono. Iya. Ya wis nek ngono. Ya wis ya. Iya iya. Ya wis, ya. Nah. Rese arep bodho kok blangkrah kabeh kowe iki. Bodho-bodho nek putu-putune dodolan nek yo. Ya. Walah, seregep ngono, Mbah. Arep bodho le. Oh, foto-foto saiki arep boleh macan lho. Iki cewekanku arep tak buka kaji. Lho munggah kaji aku ndek ingin munggah kaji masanani bojone kok. Kok buka kaji seneng bojomu? Lah aku njaluk ungkli. Wah, iki ngawur. Yo rese-rese arep bodho. Ngono. Ana apa kok dolan mrene? Ya ora ngopo-ngopo ya pengen dolan ae kok iso. Ayo nek jeneng wong enem dolan ngono wong tuwa ki gampang rezekine, Amin. kudu tau silaturahmi iki. Ya Dan iki tarak silaturahmi kuwi anu ya. panjang umur. Iya. Ana apa to saja kok penting men kok. Rene kok aku kok iso. Biasane kira tau dolan kok iso. Lah ya tarak ya lagi enek acara pengen dolan kok iso. Aku arep ngandani. Ngandani apa? Lah sampean dulur lanang kae Mbah Gandul kae ngerti to. Gado kenapa? Rasa Innalillahi. mati Mbah. Kok ora mati kok mambung. Gado kenapa ku aja deg-deg wong tuwa lho ya. Kupinge iku lho saiki rada masalah. Wis biasane wong tuwa ki ya tuna rungu, Nah. tuna mripat ki biasa. Saiki kupinge rada masalah. Mulane kok nek wong dolan-dolan rene ya nek omong rada banter. Oh, kudu banter nek omongan karo
Gandul. Iya. Oh, apa arep rene apa? Mang ketoke peperene aku ngerti, Man. Tenang ngerti dolan rene tenan. Ya ya. Enteni ning kene kok nek menawa ngrene. Lah tak rese-rese ngenteni ora karo rese-rese iki ya malah. Lah kabeh mbok kethok ya apa? Ih, gedange labati kabeh. Berarti ayo rusak ngisor suket-suket ngono kok iso. Iya. Ya tak tinggal, Mbah. Resik lho. Yo mlangkrak kabeh toto yo piye. Kula nuwun. Monggo. Piye kowe kabare? Alhamdulillah selamat rene apa-apa. Aku gak mau kan mlebu sik. Ayo mlebu kono. Oh iya. Kono mlebu. Iya iya. Mlebu. Ki omahku iki. Antenyo repot wong bedeng nemara banter. Kowe ning omah dhewean tak gawakno iki lho sego bothok. Kejagong. Iso. Iki kok aku repot iki wong. Ora repot. Ben nggo buka. Aku buka go jakom ya seret kok sa. Gak apa-apa. Apa-apa piye sa. Weteng-wetenge wareg. Iki ngawur ra omong ngebater-bater. Ora krungu. Sing aku yo kowe kuwi kok. Rasa ngono. Oh sing budek iku kupingmu kuwi kok. Malah arep baca wae tutuk lho kengko. Ora baca resik-resik. Lah jarene gak banter gak krungu. Sing kadha sapa kuping isih tengene budek ya kupingmu kuwi kok. Wah, umpanyen tuwa ki budek tapi kowe kebangetan. Sing banget iki kowe. Kowe. Budek kowe iki. Banter-banter wong tuwa sik. Kupinge sik celing kok sa. Lah ngono aku diomongi nek kowe iki budek nemen wis. Ha sing ngomong sapa? Lah aku ngono tua-tua anggean kowe wis suwe kok e. Ha suwe niku kupingku sik tengene nek aku budek sing kadha sapa? Enek wong ngandani aku ki mang ponak enem Sapa? tukul. Apa tok kupingmu budek? Sapa sing ngandani? Ha sentak. Lho, lah kok kurang ajar bocah kuwi. Wah iki jenenge garap wong tuwa golek bacok. Oh, Wong edan ayo. Oh, wong edan